Pegane yang gawe ingin iki ya guys. Tak tok tak tok. Oh, penggane Pak Ikas bojone Yupah. Ndek gembar. Gembar. Gak duwe. Babar pisan. Tak. Tak terus ini. Sapan gek neh. Sapan gawe. Sesuk enggak ya? Sitok ya. Sitok. Terus ini. Sitok piro, Kas? Sitok piro? Terus nang pasar. Sitok piro? Anu. Karek kembar dhewe. Gembare dhewe-dhewe. Iya. Ana serga 30, ana serga 50. 30 ae ya. Cilik. 30 biasa kembar pasar iki. Cek. Cek ke bakale. Bakal dienggo apa? Wis omah dhewe iki, guys. Monggo apa? Nyiram bayem. Bayi malam ini kira sing apik sisan. Ya Allah. Ya wis nya. Kira ke 50. Ono meneh randuwe, guys. Lho, Kada soy. susu. Yupah. Yupah. Iya, enggak terai ya. Terus yupah ya? Iya. Ya wis. 50, guys. Apik iki, tenggal tak wae nang mbulu. Sudah tak nang mbulu tak go siram-siram dhewe. Ya wis, guys. Halo Yupah. Tuku ki lho penandur bayem aku. Wae nang sesuk. Penandur bayem. Tek sikilmu dik tanganmu cek ngecocor kaya. Karek sawidik. Karek bunder hak kita. Kok suwi meneh. Kok suwi men ngono. Ya yo. Kok tahun-tahunan ketoke. Dik kowe nang kono mbok nggone. Nggone turu abis. Walah dhuwur ya Yu ya. Oh, justru kene, guys. Just di lawang pintu. Guys. Jadi sampai terangnya. Ijo liapi saya orang guys. Iki bojone Dean iki gawe ngene iki lho ngger. Sekarang nyetori. Oh, tetep kerja gitu. Ayo manci kayak yuk. Nah. Susuk 50 yuk. Yuk. Oke, Yupah. Terima kasih ya, Yuk. Sehat ya. Terima kasih. Karek Alhamdulillah. karek saiki. Saiki tok. Bunder iki lho karek saiki tok. Ombene super tetra ngono. Iki obatnya jek. Obatnya aja. Yo duwe iki kan nek enan. Oh, Duwe iki. Cek. Karek sedina iki. tak. Kan iso besok. Mbok penet ninis gak loro? Sega. Oke. Cara iki kan anyar, kayak dikupas ngene lho nek enan. Wah, lho. Kulite kan dikupas ngono. Wah. Dadi kulit anyar dadi cara Oh, mengembalikan kulit ya. ngene suwi. Terus ya. Ya sehat rek capi. Alah, potongan iki sono kucap. Sehat biasaan kok. Iya, kakek obat gembro. Lembune iki lemu obat. Nek kan obat ya maka. Iya, kandhane lemu obat. Piye sakwise enake kaya ngono. Mun tak jak rene iki mlaku ki ya sawane abut niku Sam. Iya, abut awake iki Sam. Tapi yo kudu Gerak ya. terus. Gerak yo wis ya yo. Oh, 50 guys ya guys. Yes. Just ini. Oh, nyiram. Taman. Itu kembang tok tuh. Tandurannya petreng, tandur kembang lho. Kembang opo iki? Oleh.
guys. Itu kebun guys. Oke. Maris teko apa, Ro? Iya budek padha kaya Pak Ekas. Apa krungu? Nya, aku nek darani blidhuki. Nya. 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 Ora duwe Kualat ora. Alah lah iya. wong lanang meneng karo iki kok urusane karo pusat. Lah kuping budek kok petugalane Pak Ekas. Lah wong kei dhuwit kok nyar-nyar regane iki pira ngono lho. Kok ora roh karangan gembreng ki regane pira? Aku ki nek nebak ki lho, sopas paling 50. Lho 30 ki eneng tapi elek. Nek 30 ki elek engko bingung. Gak penak. Oh, ya mentolo ya. Lho, kene nyautok nek kene nyekel tok. Sing warwer mangan enak sapa wis anu. Aku umur bakso. Bakso. Ayo, nyayam. Ayo. Oh, loro atine. Oh iki. Loro atine. Lah kowe tak jak lho, langsung apa? Rumah sakit. Lagi ya konten samper gawe. Mbok anggap aja sembrono kowe. Lha dhewe ngger dhuwit mok nyekel tok. Oh, kowe kok jek mbok salahno ae. Wong mangan enak Ki iki. lho tangan ki lho. Ki engko nggo njunjungi ngonoan. Tanganku pekoh. Ngono wis to, teni. Aku dhewe mumet kok, guys. Ayo, guys, nandur bayem. Gawe. Mbak Mur selang, Mbak. Enak Mbak Mur penak selang. Selangnya gorene. Selang. Oh, ruwet ya. Kayak nekono junjunge adoh go sambate Mbak tenan wong kuwi. Wis to, aku wis kena tak anu. Aku ki leh Ojo main sempet nganggo selang. Pakai tunggale. lebokno Mbak. Engko nek kadon tangane pekoh. Aku kok Ya aja nek banyu mesik aku copone. Kosongan sih. Ki kowe saiki ki mergen nang kene iki yo nganu bayem bereng nggo bayar kowe. Ngisor ta Mur. Lah iki kira-kira iki gaweane akeh. Yo nganu bayem bereng. Iyalah. Bayem bereng, nyiram nek genek gawean. Bojom jak rene. Engko nek duwe sawah ya kowe ya matun. Iya, wis gampang. Moro-moro prek ngono. Pak ngenyek kowe, Pak. Jare nandur bayem loro terus prek ngono, Pak. Kowe ngenyek, Pak, kuwi sawu. Terus nyindiri kowe kuwi. Nang ngantem wong. Iya. Aja gawe teban bayem akeh-akeh. Kowe disindiri Mur kowe. Lah carane ngono lho Lek Sandi nek nandur bayem digembori. Bisa ora telat. Tapi akeh-akeh ya tangane kuwi engko pekoh kuwi. Wis. Iki paling jadi patang gulut, Pak.
Nandur bayam bro, nandur bayam. Ayo semangat. Di sini semangat. Ayo. Bayam. Esok wis sarapan. Nah, karo ngombe kopi cekelane rokok. Ini urip kene kok kurang penak. Oh. Bayane. Ya pakai penak samplokan wis senenge, Mbah. Samplokan wis. Wis nikmati, Mbah, guys. Ape opo? Wetenge delok. Lho wong awake ya lemu nggih, wetenge ya gedhe. Piye ya jal awake lemu nggih. Bayam berdiet. Diet. Aku ki tapi yo mer-mer kok. Wis guys. Wis cukup sakmono ae guys. Lipat sabrek agak nyiram bayam. Kegiatan sehari-hari. Marai lekno urung enek guys, kayak terus tak tanduri dong telo. Beng. Dan kena nggo tuku lombok. Enak esuk kok. Nek dong telo ayu-ayu, dos jinah ngono guys. Wis. Ana ya, wis cukup sakmono ae wis perjalanan hidup seorang Lek Damis yang kemiskinannya semakin menempel karena saya ijek ngerumati barang cilik, barang gede niki yo eneng tapi kan ijek tetap barang cilik di rumah jenenge umat. Wis guys, Tapi mulai. iya mulai ya delatin mak sering kayak gedak tin Tapi sudah mulai. iya sudah mulai gak apa lah mak mbok kayak apa iki Jarine kowe iso nyayur tewel. iki ape njaluk tewel iki lek Nangkone elek, tapi engko mbok piye? Doyan kok ora. doyan lah dek Nek dhewe timbange maneh. artis kita Jarine artis elek jam. iyalah artis kita Ya Allah, alhamdulillah. Ya iya kon nek kayak apa? juga kok mbok mau jual amblek iki tin rene tin soteng rasa diluk tin Wonge minggat wis. ki soteng nak artis ki artis baru tin aja sembrono kuwi engko tin engko Aku diguyu wong mau. engko diblek ki amblek ki tiba Ja ayo, Mbak. astagfirullahaladzim Ngono kelaku mbek garap ae. So, iki aku dikeki panganan kok kowe njaluk ora alhamdulillah. Nak mbek kayak aku yo gelem kok. mbek ngorong lah Lha wis randuke wong bolong ngorong yo jute yo malah mbek jae ngono kok. Ngene ki lho yo. piye Untuk panganan e. iso kandhane iki dikirimi lho pemirsa Alhamdulillah. asake ro dhewe to Ala rene kok angel ngono ki dujan ora. jeblok ana apa Lah yo tak kei gedang godhog lho gedang godhog iki diteriti karyaku dhewe. karya Yo kebun-kebunku dhewe Sri. ngono. kapan kowe balen? minggat minggat Aku Jakarta minggat, aku mau balik Jakarta. minggat di Jakarta ini pirang tahun 8 sasi. Bot-bote pengen nyambung uripe anak sekolah. Oh, alah. Wes Mbak aja mbek gawe konten ae. iki paparnya wes kok dipantune Apa gak uman lho Mbak sampean? sampun kula sampun wis ora apa-apa iki aku nang cinta mbek Kowe kan sekolah apa ora rapa? kalau kowe Wis wis ngono stres udah yang uripe mlebu. ambil Emang Maira yo. nya iki dimplok dhisik Ya Allah. plak biasane iki ora tau jablok ngene iki lho Ngomong. astagfirullah pripun rasane Enak. Jogja punya nonton langsung sak emplok Aku seneng enggak. masa Heeh. lah ngono nek gak awakmu kok koyo ngono tol Ora apa-apa, penting sehat. Malah sehat, yang penting sehat, nggih. lho kuwi Kula nggih, Kak. kowe susu koyo anu Pak Embung ngene astagfirullah iki ndek sore iki kongkon tuh orang-orang kongkon anakku iki mesti ku ya seneng iki Babar roti o malah.
Niku aja sampean nopo disukani wong kula direng disukani kok. Piye lah malah gak. Nek kono darane akeh, nek kowe kan gak ndoro. Jablok enak darane kene yo. Iya ora. Mosok jablok ngene-ngene iki rak gak enak yo. Ndek kae ngene iki yo mangan Dek kae, dek kae, ra dek kae. Robi final. Dek kae cek Ndek nanane ngono. gak babu ngono kae. Babu. Mangan susah-susah. Piye Mbak, terus dibagi apa ora? Mboten napa-napa kula mangke teng makilen enten kok menawi. Menawi. Menawi lek wis gak salek gak ono kalau Mboten ya mboten pun. Pun sampean mawon. Wis cicil aku kok gak mangan segone. Nika le toyo, toyo. Garap wis gak Mbak. Mboten pun. Dari tak ini putuku. Ora wis. Aku mulai tenan iki. Iya. Ayo sekolah. Sekolah iku juga gelem ae kalau. Astagfirullah. Kak sedikit dikek tewe sak ngono kae iki. Wis Mbak masak-masak. Sing masak Mbak Mur kula mboten teng mriki kok. Oh, itu. Itu Beda. aliran sesat. Penak paling gur anu bat-bat kanggo gawe yamene urung budal Kayak saiki bat-bat. ki nggonku dadi aliran sesat nek wisan. Aku komet tok ngrasakno. Ora dipecat ganti aku. Wis dipecat dienggo indang nek digeles. Mati gele sih dak indah. Mati geles. Tak buka aja digeles sira ono. Ora bobong iki berarti cocok. Kan rezekine sampean kula nggih kok sampean. Rezekine kula nggih. Amin esuk-esuk sedolan nggih Mak Diamis lho. Malah dikei jajan. Aku dikei mbak sapa ngono guys, iki tak ya tak bagekno wong yo akeh. Matur nuwun yo lek yo. Aja sekali-kali iki panganan dikei wong kok ora di. Lho, panganan akeh ben iso barokah, iso melimpah nenggone wong liya, iso didongakno. Iya gak? Dari kemarin dari iki dari Jogja ki yo ora tuku, sam dikei pemirsa. Yo yo. Asam iki tak Enak yo lek yo dadi ke. Enak yo. Enak. Aku pengen kak kayak sampean iki lek. Terus pengen. Jarine aku saiki di angger wong ngomong, "Kayak saiki artis Damis." Iya. Yo aku ngomong. Ora ketang dihujat. Ning komenane parah nek Indo aku ngomong. Sing raja badhok. Iyalah. Sing rupane ra gadeg Gadeg jarine. lah. Piye Mbak jajane sampean malah. Iki Halo bestiku. teri gedang. Dibagi aku piye Mbak? Delok Mbak saya Pun tiga biasa nek mak iki enten tamu enten kanca enten apa iki. Lah iya. Biasa Kok mboten siap, jeneng ngantor mboten usah ngono. siap nyayur kebo. Waduh. Piye Besti gak mbok wangi iki? Gak, aku peneng kulon. Iki bos kula nang teko mesti kumban yo akeh, Meniki guys. kowe gak Besti le mbak aku. Bisa jane yo mbok wangi. Iku aliran sesat marang. Kok iso? Ngono ki angger kon ngiwangi mo. Wah karek mateng. Lah kok biasane lho piye? Mu nek kirane dadi rong ompreng ya sak omprengane dhewe. Oke. Nang ndi apa? Urek ya lho, urek. Urek setel. Sekolah. Lah tak ingat to kawit manget. Urung gak jam piro. Jam piro piye jam 7 luwih. Aku udah wis 3:00. Iya wong sekolahan dhewe. Aku gawok rasakno. Dadi salini ayo udah budal. Iku mata jak gibah ae ora budal. Mas Riki tetangga Jawa nggih, dadi tetangga sebelah. Aku wis tau Jauh ndelok. ambek aku. Iku aja nang sekolahan ya ora Gak arep kenal kenal Mbak paling Sri. yo yo. Gak kenal. Gede Wong aku kenal wonge kok tak sopoi meneng ae wong. Emah aku ki nek gak- mendele lek Jamis iki. Kowe pertama kali kenal aku iki ketoke wonge piye? Yo aku Wonge yo piye? Termasuk wonge piye jajal? Terus biasa. sekarang. Judah sapa foto ketok foto. Yo kaya aku ngene iki wajah-wajah galak iki. Yo, tenan yo. Yo. Aku iki ngerti ndekne pisanane wong yo plerak. Lah matane Yo, yo. koyo Wis ya Besti sotenno aku tak ndulang rata. Ketok iki piye yo. Lagi ana cenderung wong pisanan yo. elek ya apa ngene iki yo. Mergane wong iki tak sayang maka tak kenal maka tak sayang. Jadi Biasa. wong kenal akhirnya jadi sayang. Iya lek karaktere wong iki dhewe-dhewe yo. Ketoke kereng padahal yo. Tapi yo Alah, batin blekedus. Lembut. wedinan. Jak omongan lek. Yo nang sekolah engko nak selak putu. Aku matur nuwun yo. Aku yo matur nuwun yo Tenan, Mas Lek. Sri, tenan yo. Aku malah nggoni panganan Lho, Mboten sampe sik kula ajeng tangklet sampean jone pundi? Aku Jawa sawan. Oh, nggih. Mas Jawa ra roh. Kula yo nggih sawahan nang ngertos. ngene samper iki. Tak kira nek Nek elek Jawa. sampir pol ngetan pol kali kono Takut. burine arah. Ijek jablas.
Angger kecemplung kali yo, Mas. Untung ndek ngenane kok ora kena anu ndek. Aduh, Apane rosok plastik niku? TKE lorong balik desa. Kene. Aja mbek dongakno. Ora banjir maksudnya Nek banjir omahku keleban, kok nek banjir gede kok nek banjir kan piye? sumbangan. silit kepet ya, sumbangan ya. Sumbangan apa omah? Lho mah nek kebanjiran Omahku lho tau digoreng ora entuk apa-apa omahku padu mbekan samonge. So, Yo mergo kuwi mau mepet kali Mepet kali. omahku enekan pelebaran kali lho. Aku digoreng. dikokon ngale. Padahal sing kok Lah kali. yo padahal ning lemah-lemah Lemak kali yo. Ijek di Lah kali njaluk ombo iso omahku sing dikuring iki. Ususe tenan. Dianjukan. Lah kawon Pak Sarini kok nak yo. Malah kenter. Kono kok sone bengkok kono. Yo. Malah di omong wong ae kok. Wong kene ngikku dhewe mbok wae pinggir kali cek Ijek digorek ae yo. goreng ae kok ana ning apa kuwi bengkokan. Dah enggak mambledos wong-wong. Mbak Sri datang ke sini nganterin ini lo guys. Lah yes. Kebu. Iwak kebu. Iwak kebu. Iya, Mak. Terima kasih ya, Kus. Pokoknya sehat selalu. Ayo lek matur nuwun. Apa tanduran dhewe? Iya, kandhani iki wae iki. Tapi yo ngono kuwi Walah. cilik. Mbak Sri sampai nek tak zoomi Aja kamerane disum. kamerane mbok gede tenggene malah sampean. disum. Piye lah jane. Lho, cara Ini dadi adalah bodi ketelek dhewe cocok ora? satu Tol, engko nek umpamane aku nanti-nanti kowe tak jak ya. Ya yes, cocok. Umpamane Nang engko. jarine saiki artis. Heeh, engko nek kowe jak Sri. engko nek aku konser-konser nanti engko tak ngene, ngene. Ki nang ngene to ngono. tangke. Kowe kerja foto gon tak idak igulum. Tak idak igulum ngono. Yo. Wis, Mbak, yo. Engko Ayo. tak nak sosote lho ya. kula pripun? Ngaten. Ayo gak apa-apa, ayo namel aku tajak klincok ngono bongbong. Wacana terus kok teletapis. Wes. Dah, Mbak Sri Kok udah saya pulang. lagi suka ngomong. Salam. Makasih loh Mbak Sri. Ya, dadah. Dadah, suwun nggih Mbak Sri, nggih atos-atos. Dadi tukang syuting nggih. Jane iki golek ya apa lah kowe? Daging apa ndak ijek? Iku anu itin. Apa masak apa? Masakno kinara daging. Ndek enek golek Tin. Wong sing roh ya kowe kok. Iki lho Tin, masak entek Iki daging. balungan ya. Nganu Den. Lah kuwi lho paling. Iya. Sapa kemarin? Lah anu entek dek daging. Kayak enek iki. Asik. Lah kuwi apa kurang? Kurang. Ati ki biasane gak enak. Kena apa-apa. Yo ku lho. Ketoke daging ketoke. Salah ya. Gawati. Sekolah kok ora di. Aku mek daging Gusti. Ijek. Ijek. Mbah mbah daging ora. Usus, guys. Ususe sapa? Aku ki ora tau nganu usus. Rempelo. Jajal buka. Lati disop yo enak. Sing iki apa sing jantungnya tak golekane daginge. Gowo kabeh dhisik jajal. Tak kok kabeh sik ya. Heeh. Jantung ya apik iki. Iya tenan. Empuk. Oh. Iku ati yo kuwi paling iku rempelo ati jek yo Mbak ketoke. Pitik Jawa iki tak klumpukno. Apa tak Mbok sopno yo enak. sing atine lho. Heeh, ngono kuwi kinara. Guys. Dadah, makasih Mas. Sama.